Sing diarani badan iku ya mosok toreko pirang-pirang tahun badan masih iki bae. Iki jasad iki dudu badan. Wis bolak-balik dikandani wae jasad gandengane roh. Nek badan gandengane nyawa. Raga gandengane sukma. Sarira gandengane baleni. Ingkang aran badan niku ati, Pak. Tiling-ilingin tenan niku. Dadi nek latifatul qalb jami'ul badan. Jami iki bahasa Arab. Makna Jawane sekabehane. Lah nek jami'ul badan karena sing diarani badan niku ati. Berarti latifatul qalb jami'ul badan berarti sekabehane. Apa cukup siji niku? Mboten. 7. Biasanya Pak Lurah hafal ya. Lalen. Duh. Baleni nggih, deres mawon. Engko tambah sithik-sithik. Ingkang aran badan niku lho. Mengke nek lebur badan berarti lebur aja nglebur iki ngilang celing, ora iso. Piye lebur ilang celing? Dadi ngapunten nggih, dudu-dudu ngowahi. Kanjeng Nabi nalikane ninggal ilang napa katon? Loh. Kanjeng Nabi nalikane ninggal mati, kuwi badane ilang napa wujud? Nah, iya. Paham nggih? Kula jenengan nek wujud kan enak. Wujud di sawang anak putu kah? Wah, bapak tua mbengen pas ninggal cahayane putih. Raine putih, dadane kuning. Lah nek ilang lap, ya piye lar nyifati? Iya lamun kok iso balik, lamun ora bisa mah dadi jengklot sampean. Arep moksa ora dadi. Baleni, nek sing diarani badan niku ati. Berarti jami'ul badan niku sekabehe ati. Lah nek lebur badan berarti lebur. Loh, paham? Iterala iki. Nek lebur badan berarti lebur. Nah. Mudeng enggak? Wes ditulis. Atine sanu bari. Ati mak nawi. Ati siri. Ati fuad. Ati jinem. Ati sukma. Ati alim. Balik neh, lebur badan dadi sing diarani badan niku. Lah nek lebur badan sing diarani badan niku ati berarti lebur badan niku ati, lebur ati. Randuwe jasmani, randuwe ruhani, nggih, randuwe rohmani, randuwe nafsani, nggih, randuwe robani, randuwe idofi, randuwe kudus. Niki sing diarani zat mutlak kosong blong iki. Allah ora ana sing nyebut lamun ora ana menungsa. Menungsa ora dadi lamun ora ana. Dadi dadine menungsa niku karena ana Allah. Allah disebut ya menungsa iku. Paham? Jadi ojo ngayal kok kula mboten saged lebur ilang. Ora ngono. Lebur badan niku lebur atine. Dadi niki wis. Dadi 1 tekan 7 ngapunten teorine nggih. Latifah 1 dikire Allah. Latifah 2 dikire
sampai tekan latifah itu kabeh zikir Allah. Lah nek wis kabeh zikir Allah, sedurunge zikir ya sing ana Allah, nalikane zikir sing ana ya Allah, praga zikir sing ana ya Allah. Lebur badan dadi cahya. Baleni sik, ingkang aran badan niku ati, ingkang aran ati iku iman. Apa iman? Kerasa. Kerasa Allah. Rumangsa Allah. Terasa Allah. Sing ana ya Allah. Menungsana langka. Lah kok ana? Lah ya kuwi. Wali jagat walian ki ngono kuwi. Niki kok jan goceki kenceng. Ora kudu karomah, karomahe butuh tirakat. Pokoke anggere jenengan iki wis duwe sifat loro niku, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora ndirasa wedi, ora ndirasa sedih, kuwi lho wali. Sedina ro ngopi wis susah. Lah iya. Itu ya nek gur cangkem tok ora apa-apa ning nganti ngenes. Ya Allah ngenes payah. Sampai esuk sampai ab sahur maning durung ngopi-ngopi acan. Tenanan iki. Ayo diunggahne sithik nggih. Ingkang aran ati iku iman, balik neh. Iman bisike ati. Lah nek ati niku wis lebur kabeh, niku wis ora iso bisik, wis ora iso muni. Karena nek ati niki muni Allah, Allah ana laliye. Mudeng. Tenan, nek jare kok ijek niki kok Allah, Allah duh lali. Ya lali wong muni kok. Niki ngelmune wis dudu ngelmu muni maning. Nek muni iki padha niki, teh. Ngopo dadak diomong. Ngapunten, sing kandhat teh niki cangkem kula napa niki? Tanpa lesan kula niki kandha nyebut teh, iki ki wis mudeng. Tanpa diarani teh, iki wis mudeng apa ora? Lah kok dadak ngono? Sebab ana sing ra weruh. Nek kiyen iki oh. Mane kudu diomong niku kon apa? Teh dudu kun mah wedang ronde lho. Dudu kuwi wedang apa? Wedang woh. Dudu niki teh. Ah, dudu kuwi mah cem-ceman oli yae lho. Dudu ki teh lho. Diomong iki supaya ngandel. Paham? Baleni neh. Sing kandha cireng sapa? Cangkem. Cangkem ya. Lamun jenengan tak sodori cireng, apa perlu takon? Kun cireng ta? Lah, beli weruh berarti wong iki. Bodoh berarti ya. Gak tenan iki tenan iki. Mosok ngene ora paham. Digawakno mos sapa sing gak bapak Parel? Mosok takon, "Kenapa?" Wong eretan weruh kabeh kaya konon weruh cireng. Dadi ora usah diomong. Begitu disuguh nak pangan bae, ngoten lho. Sing muni cireng cangkeme napa niki? Lah nek jan kuwi tak jek takon, kuwi kurang penggawean. Wis weruh cireng kok dadak ditakon-nakon cireng. Wis weruh kuwi Allah dadak takon, kuwi Allah. Lho, ruwet iki. Niki nek Abu Yazid Allah nyoto kuwi. Tenan. Ngene ngaji yo ben mudeng. Oh, tenan kok wujud tunggal lafal dan seterusnya. Wiridane kula ngerbina kuwi. Jaroh ya kuwi, tak wiridke. Mboten pamer tapi oh ngono to. Ya karena berawal tadi nek pengen ketemu pripun, Mbah? Aja ketemu menungso. Ngono tok jawabane. Yo kula mah diseneni. Lah nek ra ngono piye? Jajal piye?
Piye? Nek ora ngono piye? Ya ora ketemu malah. Nek pengen ketemu, ya aja ketemu menungsa. Wong menungsa ra ono malah mbok temoni. Lah lho repot.